Ana ing sawijining désa, ana bocah kang wis akrab banget, ya iku Laras lan Gendhis. Bocah loro kuwi seneng banget gawe ulah. Sampe kanca-kancane sing liya ora gelem nyedhak amarga mesti diusili. Ning sekolahan, Deni lan Parman rembugan bab drama basa Jawa. Kanggo ngisi waktu ngenteni Laras lan Gendhis, bocah loro kuwi ngrembug musik kang bakal digawe. Ayo, saya ingin gawe itulah tenang kanan. Nah, angel apa kok iso? Chelsea, Mourinho. Iki juga lagu daerah nih, kui lagu dalam bocah-bocah. Yang penting lagu daerah. Ya, iya, wes apa sih mana? Bajal, gue iso ora. Jawa sobat sih. Lagu yang kok mek genjreng to. Iya ora iso. Kene lek ngono. Ya, ngono. Kok sing nyanyi? Nyanyi apa? Sing mau iku bener-bener pacaran ya. Pacaran ngono. Biji, loro, telu. Undul macul kemberengan. Sing ditunggu-tunggu mara-mara teka karo mlayu, ora rumangsa yen ditunggu. Bocah-bocah, kalian wis padha gawe drama basa Jawa. Kelompok iki piye? Ya piye lho? Apa bilang wow itu kan? Jalan-jalan iki tenan lho. Gue lho, ndek inginan baik. Ngapa kok takon? Lah wingi wae kelompokan kowe wis tak omongi. Kapan lek ngomong? Oh, wis ikut kowe ya. Dewe nyapa iki? Niki Bu, anu bis. Inginan tak apa-apa kok. Lah ora aku kamu kok kelompokan. Lah aja ora diomongi. Ya iya. Iki to lek mboten mbok omongi. Sumpah Bu, wis tak omongi. Kapan? Wis gek nang kelompokan. Sakdina sadurunge prastawa iku kelakon. Ayo kok dolan? Kok gaweanmu ki dolan wae kok pinter-pinter wae. Lah kayamu lho. Ayo belum ora. Dolannya begitu. Wis barang. Enggak saya baru ini loh. Ayo tapi kok mulai aja sore-sore lo ya. Iya ora. Enggak duit orang. Loh ya. Masih. Ya wis kok ketemuan wae ya. Iya. Ayo. Ya wis. Dadah. Sawise kuwi Laras lan Gendhis dolan ora kelingan yen iki mau wayahe kelompokan drama basa Jawa kanggo ujian praktek kelas 3. Ing liya panggon, Deni lan Parman nunggu bocah loro mau. Bocah loro kuwi ora ngerti marang endi parane Laras lan Gendhis. Kok tetep laras karo Gendhis. Anu aku ya gak ketok. Kan dilar-lur iki. Mau jajal di telepon ae. Telepon sapa? Yo telepon laras karo Gendhis sapa maneh? Iya wis teleponan. Nek kan ana piye? Lah aku masalah dari penting aku kayu sama karo. Teleponan. Enak ora? Wis wae. Kita selesaikan dramanya iki ya. Sing apik lho. Oke, siap. Banjur Parman telepon Laras karo Gendhis, karone ora kena ditelepon. Akhire Parman nyerah lan nerusake gawe teks drama karo Deni. Akhire ditunggu sampai sore, Laras lan Gendhis ora ketok. Piye? Bacaan loro kae ketok ora. Aku kok gak ketok belas. Kayak gini, lek penggok ini gak kelompokan ya belajarnya. Iya ya. Ya setuju gak apa-apa yang ngono. Oke, susu aja. Ya, saya nambah lagi gitu yuk. Gampang. Sawise ngono bocah papat langsung gawe drama.
Amarga gotong royong, akhire kelompoke iso nampilake drama kang apik lan akeh kanca-kancane sing seneng. Keren, cacat kelasnya. Iya. Duh, gayamu lho, Cak. Iso koyo artis ngene iki. Jangan dia. Iya ya. Terus, Div, nyapo meneng ae iki. Wah, dhewe sukses kok. Aku balik sepura ya, Man. Ya, guys, tak apa sing penting iki sukses. Lah yang ngene lek bareng kan apik hasilnya. Kula nyuwun pangapunten ya, Bu, nika mboten sopan kali jenengan. Kula nggih, Bu. Ya wis ora apa-apa, wis aja diterusno lek mbudal iki. Laras lan Gendis wis padha eling marang tumindakake lan wiwit ngowahi sithik-sithik sikape sing biyen gawe wong-wong ora kerasan. Kanthi kerja keras lan gotong royong, pungkasane padha bisa oleh hasil ujian sing paling apik lan nyenengake. Mula saka kuwi, penting banget kanggo njaga komunikasi lan ngajeni wong liya sing lagi ngomong karo kita. Supaya ora ana salah paham lan ora ngucap ala marang wong sing luwih tuwa. Wih, apik banget. Jok, sik. Cicil. Gayamu lho, Cak. Jangan artis. Piye malah ini yo. Mulai nang yang loro kuwi lho. Aku jajal bikin kono ya. Telepon sih gak apa. Cok iku gawe. Gayamu lho, Cak. Sok koyo artis. Jelas iya. Bisa. Artis. Ya apa meneng? Kan dhewe iki wis meneng. Siapa? Apa ya, gua harus bicara